A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngendikase apa semoga Tuhan watrata marina kerabadan yakni waktu iki Tuhan kang marentah sadaya sagung ingkang para aulia kang ana ing dasabadan biwaing liyan negara ing samempe mangkana isonandu ini sata kokoloruk sanalika menang datang asma bawa sampai ayam Tuhan kokoloruk tanpa darah parapta ingin dina kiamat masure karomatuan makanan se aku apa sake pusaka nira pansampun sinungakan sedaya insya muhidin kan mulia alakan pasujudan mewah tasbih langkah wajah katakan segala dengan ustin nerima sadaya ngandika sang aku apa tuan ape atas seabdo koder wacana abau teatin kuna seng mazulikan nama maka sampun ning mangkana alwaran kang sewaka saking madrasah sadaya saat sana seng apa sikratuna daksimin alungguh inga malandap saatnya dagang astab jatuh kodir jalan tosarwi amis wacana Tuhan ing besok poma yang tegang sawi di masa mapanayakti Tuhan uga elakaten monggo amat maka Tuhan doakan dan welas malimong tua mapana sagung ing kemuliaan was